Pangandel sagedhe wiji sesawi. Panglimbang 5 menit dina Setupaing tanggal 8 Agustus taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 17 ayat 14 tekan ayat 20. Ing teras kamarku kang jogane tinatanan paving nate trukul tanduran sawi. Si sawi trukul ing antarane paving. Aku ora kupiya mindah si sawi, nanging si sawi ndak rumat kanthi becik. Esuk sore ndak sirami, dhuwure ndak weni eyup-eyup, karben ora alum kena panas. Sairing lumakune wektu, wit sawi mau dadi tuwuh ijo subur gembel nyenengake, enggo thukul kembang lan wijine. Wiji sing gedene amung sak tengu, ning nek wis dadi sayuran ya bisa kanggo lawuh wong sak omah. Gegambaraning cecala mbok menawa bisa mbiyantu kita jroning nglimbang waosan dina iki. Nadyan beda antara tetuwuhan kang sinebut sawi ing kitab suci karo tetuwuhan sawi kang kita sumurupi minangka bakal jangan ana empere. Wiji winihe cilik kaya tengu, ora perlu kadadekake bahan debat wong kang kabutuhake maknane. Wong sing sabda ngenani bab wiji sesawi iki mapan ana wiji kang sakawit amung cuwilik banget, kang katone ora mingsra lan ora kemata, nanging terus tuwuh ngrembaka miturut proses saengga dadi tuwuh ngrembaka minangka sawijining tetuwuhan kang banget piguna jroning uriping liyan. Wiji kang tuwuh ngrembaka mujudake wiji kang aos, mentes alias ora gabuk. Pangandel kang aos mentes kaya mengkene iki kang kakandhakake bisa njebul uwit utawa mindah gunung. Tembung jebul uwit utawa mindah gunung uga ora perlu kamangerteni sacara apa anane. Tembung jebul uwit kacemplungake ing segara lan mindah gunung bisa kategesake minangka pakarti nindakake prakara-prakara gedhe kang kaya-kaya mokal katindakake. Dadi, waosan dina iki nandhesake bab kualitas iman kang tuwuh ngrembaka kanggo bisa nyengkuyung manjurung karsa lan karya dalem Allah. Kanthi iman kang berkualitas, pendherek dalem Gusti bisa nindakake prakara-prakara gedhe. Kanthi mengkono, suwene sawijining wong ngrasuk sawijining kapitayan ora dadi jaminan kualitas lan sentosaning iman kapitayan. Para tresna pelam kinasih, sabda dalem Gusti dina iki ngelingake kita kabeh kanggo terus nuwuh ngrembakake iman kapitayan sacara menjaba lan menjeru. Tuwuh ngrembakane iman sacara menjeru ndadekake iman kapitayan aos, mentes lan dewasa saengga kejaba teguh tanggun lan tanggap nanging uga bisa nindakake prakara-prakara gedhe rikala kabutuhake. Dene tuwuh ngrembakane iman menjaba temtu gegayutan karo mumpangat lan berkah dalem Allah kang bisa karasakake tansaya akeh umat manungsa lan titah liyane. Tuwuh ngrembakane iman dumadi rikala kita tansah caket Gusti sarta gegulang sabda-sabda dalem liwat maneka kegiatan rohani, mbuh sacara pribadi, mbuh sacara geguyuban. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget kangge nuwun ngrembakakaken iman kapitayan manglebet ugi manjawi, amrih kejawi kukuh sentosa nanging ugi murakapi kapitayan kawula dumateng sesami. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.